atur pasukan Rangka Tiga kepada kemandalipun Pati Bujogo Anom ya sinebut Bujaga Anom ikan sopan kalau terakan buat ngarasa penyidangan sami Wateri Wadhal Mekota Semoteng Ngadungan Setuga Malih Iki semenengah atur pasukan Rangka Terakhir Uki Arutur pasukan Tek-tekan agak berapa mentalipun rampak baru mungkin mentalipun tari rampokan kita sama rekan terakan suku pinara suka merasa dengan atas titipun adipun Pak Kediaran Sri Jaya Putra original Dun Dun Panjang saking sasono busono kang samilo apa kontrik papan Pak Kediaran Jawa Kau Chandra di kini koro kandang putra Amra sungguh sono kamra cerita Cepel orang Chandra di yang cino droga tiondan Sri
yang gondang jarak sumote original.
Sri Joyo Putra original paring panglipur wonten kawasan Warangga Bakor Wetan Sukomoro Nganjuk Jawa Timur. Wonten menika menika kis menika kanthi ajat bersih dusun ingkang kakung kalih memperingati hut dari kemerdekaan ingkang kaping 78. Ugi-ugi bangsa kita tentu jaya jaya salami amin amin ya rabbal alamin. Wonten wekdal menika ing mriki kita sak warga nyuwun donga pangestu Bukit Candraning dening para kadang putra ngantara panglipur ingkang saketa pinanggih rayu kalih saking sabikala mbok pilih wonten lodak-lodak yang ngatur utahe tembang suwe kalau nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan khususipun kagem bapak kalih ibu ingkang dahar satu kinawatan Sri Jaya Putra ngaturaken nuwun nuwun. Terima kasih.
dicapai. Lajang silajang geleng-gelengnya Indonesia. Sekondang geleng-geleng. Salim Allah Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Adam dama bi'ilmillah bi'solatan da'i thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sri Joyo Putra original katakan sampai jumpa. Jumpa.